Omah Milo Gunakaya pun ditepakan dateng tiang sepuh tau ibu panyarwe kasuhun saking tiang sepuh. Lamun wos polokromo paugeran lajengaken dahar limpah darwa limah kawiwitan kanthi mapak pisan langkung rumiyin awit mangke sasampunipun mapak pisan kalajengaken dahar kelimah to darwa limah kalajengaken upacara sungkeman tutup kuping tutup netra ati loro manunggal dadya awiji bebrayan kungsi Tejo sak kanca kagem mangiringi upacara candhakipun pun aturaken lamang-lamang Jawi. Wong nyatane kelakon seprene angger gendro wekasane malah bangun tresno yo tutu bondo tutu mong ati dadi tetaline kuyup rukun katyo babi indrane mimilan mintungno jamak lumrahe yen wong urip jowo lan godhane gedhe sukran dene
dadi gawe. Pilihan langgami pun pas menika Mas, awit putra pengantin nembe nyuwun donga pangestu. Mula wong urip ki mesti bakal ana coba lan godane. Leres sangat apa meneh wong omah-omah ya Mas. Mula wong omah-omah ki mesti ana sarusikune, ana godane. Mula linandasa linandasa ati sing sabar. Betul. Dadi wong omah-omah ki mesti akeh godane. Untung aku ora tau omah ya to. Lah kowe mayang-mayang terus ora tau mulih. Nggih, lajeng ki Mas monggo. Rino wengi dadi ati wong prasojo alus babutene sabar tur gemati momong putra alus bebudene sing sayang sing teriring doa restu untuk Mas Gigi dan Mbak Sofi tentunya menjadi keluarga yang rukun selama-lamanya lewat sungkem dan doa restu dari kedua orang tua. Sekali tadi saratan tan lam-lam mingu jiwate yen anggeget lati anjinjit alise sa'asolah bawane rekune nang semake sinawang angu jiwat pamikiran kuat koyo arep ne pangrasanku konyo wosumanji aduh wong une yang mau menimang
kaku. Pas selesai sugeman, langgamnya sudah, monggo dilanjut kita hiburan dulu Mas Tejo. Okay.